siaga siaga jaranan rukun budaya kanthi kepangkang rinengga. Kumandang kiaran kita sami kumlaring kagungan jaranan campur sari dening prawarga ku jaranan rukun budaya ingkang ijil saking dukung rejo campur sari agawe tentrem ing ati endah peni cundo condong angrenggani. Mangoraan surae amirsani saya gayeng pagelaran iki jaranan kita rukun budaya kang kuncara saking dukuh rejo pimpinaning dening bapak sarji pangajabe dadi tuladha emang kang maha kuasa ingkang maha kuasa jaranan rukun budaya. Thank you.
sepi durung bisa nindro. Kagodom ring wawaya kang rido ati kawitane wong sembrono njur kulino. Yen bakal nu oke trino nanging doh tibane aku dewe kang namai nandang pronto kadung loro sambat sambat sopo kuping kuping lek kuping jaluk banyune Pak Camat rino wengi sing tak puji ojo lali janjine uga bisa tak tepati sajroning atiku sawise sliramu ninggal aku apa sira ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon ramu muka muka Gusti ngijabahi sokan
kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doh ing uni. Balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Aja lali pawelingku muka-muka nimas janji tresnamu. Aku kang setuhu tansah ngenteni nganti duing muni. Sak jroning atiku sakwise sliramu ninggal aku, apa sira ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Suwun karo sliramu muka-muka Gusti ngijabahi. So kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doh ing uni. Nono wintu nono tak enteni ing pucuk ing tresno, balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Aja lali pawelingku uga mono nimas janji-janjimu. Aku kang seto setuhu tansah ngenteni nganti sabalimu. Thank you.
boro ing awang-awang angelangut bebasan tanpa pakut narabasing miko mendong miber ngideri jagat ngulandoro ngemboro ngunggahi gunung. Ayo thank you.
niku kene. Nate janji nanging saiki lakombok blin janji apa to sebab iki kowe lan aku ora direstu tresnoku marang sliramu nganti saiki ora oleh wektu lila aku ra lila sliramu saiki dikandeng wong liya cek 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 cek